iki ku tamu nih Gen Pirsa sliramu karo mlaku-mlaku rono ya itu. Ya. Oh iya gampang engko. Lek enek sing nyawer aku engko mlaku rono. Pak Bupati Sepuh, Pak PJ Bupati Rawu. Nah, berarti kudu ning kene dhisik. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papejanku sejengkang hatiku sambungku mung wanci telu rupi tasaremu kalawan karlamu Kang Mas Kang Mrah titisake ngrepit dasarene api pirantine tanana ingkang ngeruwe yamong akibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngilingi baca telu iki omotanan sida dadi jahalata kanthi dikapa mati men
Mendak boya entas sita replan handika mesti bagya melia jarlair putri Sulistya ras bisa nyawara dika kang wis rana mengglegar ngono ya. Apane anggar ngletak. Apa meneh yen nguneni kancane. Pinter, pinter. Sapa? Aku arep ngomong yen nguneni bojone. Iki peh enek anakku ning kene ora sang elek-elek aku ngono kuwi. Aja ngono kuwi ya. Aku wedi lho iki. Perdebatan antara ibu-ibu ngene iki ya, Bae. Aja tiru kene-kene iki, wis to. Nek jek nang aku ki mesti jambak-jambakan. Kuwi gara-gara gara-gara apa? Rebutan pacar. Pokoke duwe pacar. Ora, wong aku ke jomblo setahun kok. Penak jomblo wis ta. Penak jomblo ndak resiko. Ya. Cancane kowe ning pengen
Bu Satina, badhe nderek joget mboten Bu? Alah alah. Ayo Pak Satina kata lenggone ngene ya ngene. ngempet tibake. Apane ro niken rasa saiki ketoke anteng ning jero teko ndi-ndi. Pak Sadina nek aku goyangi kerih asine. Apa ya? Coba jajal kowe goyang. Kowe goyang. Dikendangi. Kendangi. Ayo Ken. Aku goyang piye iki? Asoy, ser, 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 ser. Apa? Aku jadi bahumur. Tak ora kena ngono kuwi ya dadi. Ijek bayi. Cek bayi. Isih salah bubu aku. Ya. Cancane kowe ning ngendi? Galagatmu sajan yo priyeni. Hatiku kowe kancan karo wanita liya. Yo. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kalih sikaran ati. Ya wis sakmono ae. Mbak Manten bisa nyanyi? Mas Manten kersa nyanyi? Joget aja mau? Di sini aja enggak apa-apa. Mumpung ada Niken ini Mas. Yeah. Sing sambat kula niki kuat nek pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawang
Monggo dulur-dulur rapper LMJ mlumpuk Mas Kentut kumarep beting netramu kadya kencana rinombar dasar nenggo ageman mindra cengkir gading hunhing Mbak Kakung yo kinarak mriki Mbak Kakung Judi duh wong ayo sigaraning rasa tan sejati pake draper-draper dan rumulun Mas Joko sadelenge ratri sanubari rasah kuatir Mbak Lili iki bosku Mas Joko ya ana bapak ya nang kene persiapan Pak Wijino driver dari SDN Group dari LMY Group mlumpuk anggere MLY wis mlumpuk kuwi ayem lho Mas. Mas Joko ndi Mas Joko? Ya kuwi. Nek wonge cilik ning duwite akeh. Beda karo lek kadut wonge gedhe dite ra enek. Heeh, tak titipke wulan kok. pun Sengkuyung Audio Kartika Multimedia Kansa bating netramu kadya kencana rinambar dasarna anggeman windha cengkir gading kuning ning rasa tan sejati dan kemurun sadalem ratri sanubari ya alah tung gentak gentung mantep pripun Pak Wiji? Heeh. Nggih.
Wong Mbah Wiji ku ora nganggo gamelan wis mantep kok dicethakke ya ora. Oh ngono. Ngono Mas Ri kadut. Ya. Matur nuwun Mbak Riri. Nyong. Cindel rasa. Lalu kalenggan wonten telebipun Bopo SDN Group Bopo Sabino Jurakane Ekskavator Solo Raya. Pataremen jurakan kayu ya. Jagatan lho piye lho Teko wonge. yo semut ireng piye lho
babake ngrenteng wedokan. Ya, Angel iki angel iki. ah ngrenteng wedokan. Aja sembalang wong bagus tresnane ora bakayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisimu Ngrentengi wong wadon bahulan diladeni sing kepenak. coba sawangan mas Sawang apane? iringan Ya ya, Bu. anggonku dandan apa ana sing kurang Ora, ya Pak Bayan. Joko sawangan mas gunku iki wedaan kene ya kang mas kok isih seneng duluran ya Cok gampang nesu dik, bocok gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ana wong ayu kejaba mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas seseneng wengi wedokan bakal ayem tentrem anggone urip bebrayan Monggo perwakilan keluarga Jeragan. Bareng. Mas Be, monggo. Mas Ayo Mas Yudi, Mas Dwi, Hari jagonya Pak Kakung kok joget Mbak Wiji. Mbak Wiji joget Mbak Wiji isin karo anak lanang. Yo. siang ban toro rati mung eling manis ing ati setiaku bisa aduweni marang ya Mbak Riri. Datang balik jadi
Bebe, monggo. Ngawer. Mas Pur, monggo. Siang Bantara Ratri mung eling maning sing ati setiaku bisa nduweni marang sia ya bariri Rasa kangen hati putih lintang bulan jadi saksi Mas Warto, kemudian tanda lenjani janji sedaya mati sedaya mati. Iya. wong ayu tresna mungkin narya tombo susah jero ning batinku senajan ngarungi ombak segara tresnaku ora bakal sirna lanjutke manis Bos. Ora bisa dipisahno. lanjutke manis dari kok dereng nyair Mas Bebe sama Mas Lili Mas Korek monggo maju Mas Wakit Mas Wakit Mas Trimen Dek, Mas Beni, ya, ayo Nene, ya, hei manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkul matu saya bisa ngrontoke jantungku ganteng sampean pancen ganteng Mas Bebe nyawer Mas Lili Mas Korek Mas Wakit maju kembang mati aduh dek dirung ceroce setengah mati ri aku tresno kowe iris-iris aduh dek bulane Jawa riri cah manis dasare prasaja Bos Joko Ya bertulang pandai bersilat watake wong Mas Warto. Wis Oke, kita kasih kawin kontrak khususnya buat driver-driver LMJ, orang penggemar campur sari Padet Jaya. asik. Ya,
jebol. Mas Korek kok ora muncul Mas Korek. Ade kendut Korek diteluk. Mas Korek diteluk. Ayo. Pakai cantik wajahmu yang ku kenal. Akan di seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Ku bayar kontak. Seliramu tangisan terbaru aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk kamu. Kanggo Pak Dik Adut. Cintaku kanggo. Cantik wajahmu yang ku kenal akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Kontrane. Nek kene entuk bayaran kok Pak, bayar sih. Ayo rombongan ontel Mas Judi, Mas Dwi, Mas Wawan yo berdiri. goyang pasir. Asik. Berlanjut cinta mati kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tiada lagi istilah kawin kontrakan. Apapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Terlaksana kawinan di jam seliramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanya untuk saya.
Nadyan aku bocah gunung kok banget dunung ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Sasa. Iya. Ya. Tak kira meh ngopo. Apa kowe ra kelingan Nadyan aku bocah gunung ya kok banget dunung ora susah kate nganggo bingung yen pancen aku Suarawati ki nek cilik ngono ki jan nganyelke Pak. Lah kok iso nganyelke? Heeh. piye ngono ya Piye ngono lho rasane. Lah iso. Apa kowe ra kelingan
iki ngelak bulan sik. Lestari. Sang Dewi katon lamlami hamba parwangi semi arum gambange maladi dasar hulane dadari Ayu yetoru bekso lolo yore kartiko yadyo mustiko ing nendro anjang tepi tresno Dong tambang suci Yoso bisa drone sepi Sayamu amat lagi Rapi Yajo kembangi hati Manis sinawa Aditya Wong ayu seturung bekson nolong Asa abyor kartiko Yadyo musti to ing nendro Hanjang tepi tresno Lebok kelan Semi saja
widori tanpa wangenan Lumaku nunggu kebahagiaan Pengen manis yen sinawan Mbak Wulan sing tak sayang Cindil laras Yo Mas Dwi Waya wangi hutan krimis ra wis suwe banyu kang tumetet dadi seksi kutku nangge wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku kalau ndak ada dirimu Sumilire angin tansah putar kalbu rasa Tembang muka bisa dadi tombo tombo kangen iki nangkamu yang rido wengi Kason Ade Karjo lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku kepadamu tidak akan hilang Ngenteni pelini damani sesemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku asik so waya wangi hutan rintis ra wis suwe banyu kang tumetes dadi seksi konku nangis wong sing tak cintai eko ninggalake aku suwung jroning uripku kalau ndak ada dirimu tresno apa pancen diramu wis ora rasa lewat tembangan aku titip apa pancen diramu wis ora krasa Patris kembang nuwun ditenggani Patris dilajeng lewung tindilaras semu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku
Pramaditya dari Sibojo, cinta dan air nelesa. Sasa. Iya mas. Eko cintaku padamu negeri. Iya mas. Mbak Sasa, permintaan dari siapa ini? Dari Mas Jeke. Oh, Dari Mas iya. siapa namanya? Iya. Ayo Mbak Wulan. Katile wong atimu nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi aku dodo ati rinten siang dalu pulang suwe kon ngenteni ale wong ikat iku anto jambi jatuh hati nyawiji najan aduh tak lakoni Sabtu pagi Sing dilaras ketika soal nulis kok. Anu sama media. Iya iya. Iya iya. Iya iya. nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi aku foto asik rinten siang dalu yo Makan dos manis cukup hari cukup dengan